Seni tradisi Kang Pranyoto Endah lan Eti Peni Ender Peni Satemang uri-uri Ganendra Diwangka ingkang memetri Morwani Kipra seni tradisi Kang Pranyoto Endah lan Eti Peni Ender Peni Satemang uri-uri Ganendra Diwangka ingkang memetri Morwani Kipra seni tradisi Kang Pranyoto Endah lan Eti Peni Ender Peni Satemang uri-uri Ganendra Diwangka ingkang memetri Sawuran mangungkung praceno umangkating gambira tyas ing prajurit sawuran mangungkung praceno umangkating gambira tyas ing prajurit jadilan badhe kalajengaken setunggal minggu malih. Gatot kaca edan Gatot kaca edan omahe emplek-emplekan pupus gadung pupus gadung pupus sewaya enek ngomah bingung dijak dolan mungkung
pupus manggis pupus manggis pupu semong manis wis lambene tipis lan bathuke klimis emang seneng dicis kok edan kidul kono Diwangka se oh he oh he ah oh he oh he ah oh he oh he ah kidul kae opo apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayo kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat mring agama ben uripe ayem tentrem uga mulya oh he ah oh he oh oh he oh oh he oh he oh he oh
Prastawa mulya he ah he he ah he he ah he iya yo Ganindra lagi Ganindra Diwaka oh ah oh ah oh oh ah oh kapan-kapan gon murah sulan kapan-kapan gon murah sulan beleh pitik jaluk gulune kapan-kapan bisa keturutan bojo loro padha akure Jroning kali iso dibedhek Jroning kali iso dibedhek jajak kono pinggir segara pedote tali iso disambung pedote tresno ketok ning mata he ah he he ah he he ah he oh kok durung ombe ombe nono banyu segara nyawang pantes yen jejer kowe tak eteni kapan lerondo ula sawo
Yo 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 yo. Posisi. Ayo Komcis. Yo, monggo Mbak Nurli kupingnya dibuka ombo. Yo. Men, genep 4 tahun Nur. Aku ngenteni tekan Sobat sangat tadi. kaya ngenteni mojone Iyo iyo iyo. jiwa naksa sunipan jroning kalbu jahku semua tepuk tanganku. Tak jaluk citra janji sliramu wong ayu marang ati amung sira dadi ati rino wengi aku tansah angeteti. Muka kenapatan saksu Menika alhamdulillah tamune banyu milih. Pak patah ki jan. Wah, Jos lan. Kledang-kledang kae teko pranyata jan jine dateng citra gelang alit melot bisa saumpama ampun lali kalih kula Ganendra Diwangka yo Sang ya alung-alung sek pak kuwak Jahan Purnama Rizal Bramantio Hersta ayo Komcis hea Sumia oh ya Fakih Al-Faris Jaura. Yo, sobat perang. Hei, os. sobat perang
Kula nyuwun keplokipun. Yo, brayat caneng penceng. Oh, benceng ding. Maaf ceng kleru ceng. Nur liki lucu. Brayat caneng penceng. Pendek. Oh, pendek. Brayat celek benceng kula nyuwun keplokipun. Sawerane. Numpak sepur lunga nyang Kediri wong iki sepur dur bayare setali Sinten trimo konceng konten ekor yen tidak saceng napa boten konco sikat yo sikat yo ayo Pak Benceng oh absen sinten nunggak sepur lunga nyang Kediri wong niki sepur dur bayare setali Sapa trimo konceng konten ekor yen tidak kanceng napa boten konco sinten numpak sepur lunga nyang Kediri wong iki sepur dur bayare setali Sapa trimo os kasaya arane satria hani teh turangga Hanendra Diwangka oi os woi os awas la os candak ayo yo say ya
Sabda budaling para satriya nata baris wasiyaga tambur bere kang pratandha ambrasta angkara murka hey ho ho se hey puspita ing juwita gawe tentrem ating jiwa karya puji sesanti ilahi akarya puji sesanti
Kita lulus hari ini tidak ada revisi Mas Jarot. Aku ketar-ketiring nek mulai di WC pendek. Ya kula nyuwun keplawipun. Luar biasa sekali warga Karangduwet, Mbak. Saya Mas Jarot. Heh, ora kuciwa nanggap laras Ganendra. Ya, hehehehehe. Apa Mbah Uti ngapa? Coba bareng-bareng dipun sebat Mbah Uti bareng-bareng ya tak hitung 1 2 3. 1 2 3. Mbah Uti. Nah, dadang no. Nah, yo. Wah, alah yo. Sik kresku tak anu nyundep anu. Loh, sing kene sebelah kene Mbah Uti 1 2 3. Mbah Uti. Nah, men sajene sekilo entek yo. Nah, ayo Mbah, dibanjarke. Ayo, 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 ayo. Yo sing sebelah kene Mbah Uti Jirolu. Ayo diratake. Diratake, Mbah. Sederek sedaya sederek wonten Karangduwet menika. Wah, wonten pendopo. Wah, rak jenengan niku rak lomo piyantune nggih to. Nah, hei. Sing beberke iki ben Mbah Uti lho Nur, kok yo. Nah, ya, kayak kene belum Mbah Uti jiro lu. Sing kono, sing kono. Yo, siap. Jarene, weh, Jarot ngatero jatel awas kowe. Jatel Mbak aku ku menek tendro wis tenangno pikirmu. Nah, sing sebelah kono, yo Mbah Uti jiro lu. Nur, neh Nur. Kayak keroyo-royo le. Ora kelangan akal. Aduh. Ayo sing isor panggung beluk Mbah Uti jiro lu. Ayo. Biar dibrokke. Berisik ya. Mbah Uti wis baby blues ngantek dibrokke. Mbah Uti. Nyuwun. Oh telas. Mbah Uti. Ayo ayo. Apa iki sing digoleki apa iki? Ya wis tak dokoke kono. Jajan. Nyuwun. Pak nyuwun jajan Pak lentek dinenehke para-para Pak. Heniyo. Nah, nembung juragane to yo. Nah, nembung juragan. Kek kon belanjake. Ya, alah. Jawelne Mbah Uti. Lek mudho mbeluki lereno ya cah jeruke wis lonyot. Iki Mbah Uti bae. Iki ora perasaan kok ya len njaluk Mbah Uti. Halo. Halo, ya. Sak menika Mbah Uti sampun wiludes. Nah, ya. Sidora Mbah Uti. Sios boten? Ya sida, yo. Di. Mengko apa? Oh, bayi. Buat tetep Pak nyuwun jajan, Pak. Goleke. Pokoknya sing iki men do diparingi Mbah Uti sedaya. Nggih. Oh ya mengko ya sedeng panganane teko sik ya, Mbah. Ya, oke. Mengko Mbah wae, Uti, Mas. menika pun aturaken lelagon ingkang gumyak nggih. Joget lho ya. Oke. Yo, sing. Gini. Ayo. Yo. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat keramaian datang. saya panggilkan beca, Kata berkuda, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri sambil becak lari, pakai kata berhenti. Becak, tolong hati-hati. Yo. Yo gini. saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya duduk sendiri
babak wedok mangkat sop sepoken jarik kuwirune apik barang ketekan Mbah Huti bubar. Nggih sepindah malih kula nyuwun kagem Mbah Huti lan sedaya warga Laras Ganendra. Ya, walah Nur langsung dijabarke grup arisan PKK. Gus, nggih pripun? Saya Bu, nggih menika angsal berkah. Oh dari Semanu. Bojone jan. Menika pikantuk berkah saking Mbah Huti. Ya. Oh alah Ibu Mas Fahmi. Mbah Huti. Piye? Menika ingkang putra wayah sampun numan dereng. Jajan. Yo dipanggil Mbah Huti. Dipanggil Mbah Huti 1 2 3. Iya. Tak dudui ka lho Mbah, ana cowok ganteng pol nganggo topi ireng lho. Iya, lho. Iya. Halo. Iya, halo. Ya, Mas mang mriki ajeng salaman Mas. Mbah Huti ajeng salaman. Ya. Ya. Sing di. Sing dilirik sing enom Mbak. Ning sing rawuh sing sepuh. Sing di. Walah. Sing sabar, sing sareh. Ngelak, Mbah. Ngelak. Ya. Nenggo jajan. Nggih, men roto putu-putune. Nggih. Sinambi nenggo jajan mriko pun aturaken lelagon riyin. Joget ya? Oke, ya yo. Oh nggih. Gek satset yo Mas, lha iki Mbah Huti le mbanjarke bansaan kok ora tekan-tekan, Mbah, ngantek-kentekan wektu. Nika pun aturaken lelagon rumiyin Mas, sinambi nenggo Mbah Huti. Salah sapa kusumaning ati tak hati-hati kamu bisa gawe tetreming hatiku. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tiba burine pancen nyelake Karisma Audio Sound System matur sembah nuwun Mas Wisnu. Laras Ganendra. Bang Selaras Production.
kelingan sak jroning ati sak bedahing bumi sikat ya Kadang kaya ngene saiki piye ngarepe Alah pirangake Wes pambokane kok ahe dipagari Pancen mangkalake among pamujiku muga-muga ra ana beda sak pungkure gonmu lunga ora kandha Kusumane ngati sampun katur. Ya. Oh dibaleni Lah meneh. dibeleni. Yo. Yo monggo menika pun timbali Mbak Uti. 3 2 1 Mbah. Ya. Ki ndi ngerti sing bagus ki ndi iki? Yo. Yo 1 2 3. Ya. Sing sisih kidul urung yo 1 2 3. Iya. Sisih ngarep yo 1 2 3. Iya, tebar pesona sik. Mbah, rek maneh digibaske karo Mbah Uti. 1 2 3. Iya. Lalah Nur. Jian kaya nom-nomanmu kemayu tenan Mbah Uti iki. Iki pek nerok Lah iya, diparingi. Heh. Saya mau tamasya. Ayo juta-juta. Saya Mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca. kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa Gini-gini. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, bagaikan tak berhenti. Beca, tolong hati-hati. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Bangkrut Indomarete. Bangkrut Nur Indomarete Nur.
nyoni. Yo. Alum, alum. Siapa? Oh. Oh Nurli. Oh, tuh. Oh, Bando. Dituku bandone lah. Tadi maju kene tak sadeke maju. Perang Benake sih. Ki ora maju. Nah. Digibaske norek maneh, Mbah. Iya. Nah. Iya. Alah. Cepet ganti tekan oyote ben gampang anggonku ngilangke
Nika badhe kondur. Oh, Mbah Uti badhe kondur. Nggih. Nika monggo. Oh, dereng. Oh iya. Oh, dudu. Jahan bernama jejel riel kang padha lumeku jawil jinawil sarta mesembuyu kemping tawang mangu endah dur ayo se dereng nika lho Mbah, nembe sing tinggi liwat lah niki wonten granate. Ditekon ala ulih Nur. Dereng. Ya, oh. Apa aku kurang hati? Apa aku iki kurang sayang? Katone tresnamu ngambang, katone hatiku bimbang. Neng atiku kong ana kowe
Sumangga penonton ingkang wonten pintu keluar masuk menika kasun maringi mergi. Ya, matur sembah nuwun. Onse ya. Hey. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Deka kemari, ayo lari-lari. Kemari, yo lari-lari. Yo, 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 ha, ha, ha. Ya, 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 ha, ha, ha. Ayo yo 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 yo. Bingking Pak. Os candak tali gocine. Ayo gedok Mas. Gedok kikek. Gedok. Oh, saiki pongko, Mbah. Dereng. Urung toh? Iso kondur nembe ajeng dundum dur pres. Oh, nanti. Oh, ya gak wis. Ya wis disingkirke sik. Gedok toh? Piye toh? Lah sing dhisik. Jenengan turene kan mengke le kondur. Mbah Uti kondure mengke napa sakniki? Mengke napa sakniki? Haniah kono, marem kono. Ya, yo Mbah. Bambu. Mengke napa sakniki? Bola tetep mengke. Sesok berarti. Kok sesuk karang nglasuti apa lho? Lah melu jalan sehat, Mas. Yo yo, mengke Mbah. Ya. Kajenge rencang riyen. Apa-apa? Nganggo dudulan ra apa-apa gedhok. Oh iya. Oh iya. Pokoknya simbah mangkeh mawon menika ingkang badhe wangsul rencangipun nggih. Napa? Nggih.
Rasul. Baleni. Menika acarane Rasul gek terus. Ayo. Payek endi? Yo panitia. Ketempuh. Goleke. Ayo payek. Yo. Rasul payek endi yo. Menika dintene Rasul lajeng pripun, Mbak? Payek endi? Payek endi? Payek. Ya, judul lah ya kayak Rasul ya kayak payek ya Mbah. Nah, nggih. Sekedap ditenggo payeke nembe dipadoske rencange badhe wangsul rumiyin ya. Monggo Mas. Apa sayang? Awak dhewe sing bablasan lho, Mas. Iya lho. Muak aku karo kowe.
gue rebutan. Aku asik. Woi, ya, secantik itu Nur kamu. Gue rebutan Poro Joko. Ada sing duwe gawe ta Mas cerita. Kaki dahat kena bekten. Oh. Aku wis ngaku salah. Kondo sanyatane saka atiramu ono lambe. Geni sing ning ati enggal disirambi yo ben tantrem kaya Mbok wis aja sujono, aja nyiksa raga. Tresnaku ya mung ana godha. Ngomong sing ning dada enggal dileremno. Yo ben tentrem kaya cek semono. ronce-ronce malah dibenangi pupus ngomong tansah ngelengke. Ganti tuwa aku isih tresno kowe senadyan ana godha sepira akeh. Mbok wis aja sujono, aja nyiksa raka. Tresno koe mesti ana godha. Sing ning dono enggal dilarangno. Yo ben tantrem kaya semono. Ronce-ronce melati benange lawe pupus kelapa tansah ngeleke. Ganti tuwa aku isih tresno koe senadyan ono godha sepira bukti. Tasih ada pengundian 1 ekor kambing. Kali setunggal pedet. Oh ya. Gantengnya geblangkon kaine. Iya. Ngantek koyo Pak Dukung Anggit. Ora melu di tasel ngomahe Pak ngantek Dukung.
kaya Apa? Tak nganggur jalan ra padha. ya. Yo dipanggil 3 2 1. Ayo 1 2 3. Sumia metu, sumia metu. Syukur. Cuk. Ayo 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 ayo. Yo pamit riyen to Mbak. Pamit sih, Mbak. Pamit salin. Nah, dadah Mbak Uti 1 2 3 duding. Dadah Mbak Nurli. Ya saliman Pak Awal. Ya, Jih. Undang tak guna ya. Huh? Pripon? Nganggo mic. Olah. Ora sah. Tek. Baleni kula mboten rungu, Mbah. Asale saka telo. Kok galak tenan to? Yen ra petuk di Sherlock. Piye? Apa lajeng kondur ya kondur karo Mbak Nurli. Ora perang iki genti. Hoi. Ora. Ora, Nggih. Wis Oh, semengi lah nggih. Benjang pinanggih malih, nggih. Menika konco lah ya Kan konco. iki perang to, Mbah, tidak perang. menika kula rak rencang kalian jenengan gek niki resane. Berarti aku malati, bar kuwi HP-mu rusak. engko. Gusti aja pasang malat Weli. Lah kuwi bar ganti LCD HP-mu. Ya yo. Yo. Kula nyuwun keplokipun. Yo. Ya. Sore padang bulan ayo konco pojo dolanan Bapak itu dapat saya. konco rame kok kentut sekan ayo Pak Bakir kae rembulane yen disama kok gawe kaya elekake kanca kabeh aja padha turu sore ketuk asale saka telo potong ngantuk iku tambane apa Tambah nano. ketuk asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji aku anti gelo tak pikir kowe wis lali ngono kok ya tinggo